neriblas. Asrep napa anget? Oh adem, adem kok Mas. Adem wong didit ya adem, ora didit ya panas. Senggake mburi ki wis kebak senggak. Yoga sak panggung iki pinter nyenggaki kabeh. Ora sambok senggak iki ora apa-apa. Wis sibuk nyekel gamelan. Sing siji sing gak sibuk gerong. Ning tunawicara ndak. Wingko metune mengko wayah ndangdung. Wah, gitu wis pol. Oh kelewat, memang kene mantuk tak mampir. Mungkin nak kuntur Pak, mampir jenengan sekedap mawon. Pinase Negala
bejane kambil ijo. Bejane sing duwe bojo. Ngono. MC aja loro. MC aja loro. Lah ngopo nek loro ki? Bayaran pira bojo siji ra kuat makan kok loro. Nek nak bojone koyo kowe gelem aku. Aku? Heeh. Aku sing moh ndek bojo kowe. Kok anggitmu kaya bagus-bagusa kowe kuwi? Mbangane sing ngapusi kowe ki japek aku. Kok baleni meneh. Pokok gur dibaleni. Ya ora apa-apa. Lah nyapa duit iki tak nggih ngopo? Royal. Yo gorene, anu gorene. Anggitmu ki wong lanang tok apa sing iso jajan? Wong wedok ya iso jajan wong lanang. Kok anggitmu kok bener mbahmu iki bener. Wong iki ra catanan. Tak kesek dawuhe Mbah Men. ya. Engko gek nyegdak sing digawe. Nggih. Hama pabrik sing mono sing becik tok ngesuk-ngesuk sok mepet-mepet Sorisi suwe ora ditiliki yo ben janji kopen aja lalek pamri supaya kajen saja ngerembeli wajibane anakmu sing rewel wae kalem-kalem nggih iki sanggoriku
matur nuwun diajeng Erin. Semariku pamonging satriya agung. Rada bindeng Mas, iki kebantu sound system sing mereke apa? Sound Crab. Oh ya Sound Crab. Sound Crab ALG. Sound Crab. Ki saka Masaran Sragen. Injih. Terahing wita radya aja demik ndangke to Pak mulane aja nyanyi wong wedok ora aku ora nyanyi tut uripan hendah Yani ala datan kewrannya Mas ya la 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 datan kewrannya Mas la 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 datan kewrannya Mas ya salireng reh sanes Gongge Supranada iki jan kemedol Mas. Hah? Kok kemedol? Lah penak iki. Tembungmu ki lho kemedol aku terus nyambut gawe nganggo gong apa? Tukoke telu. Bose Supra iki ora baen-baen. Ora baen-baen ya. Syuting Nes. Lho iki sir gak kelakoni ngono kuwi. Wong nyuting malah barang. Syutingen manek ra njaluk cangkemmu nyemor kaya aku.
Kowe ati-ati lho. Iki premane Mangsamu waroke dung jeruk kok ya. Syuting Mas. Ha iki nek nesu bahayane kok. Kalamun terus liramu batin iki anane tan sarengmu rasa tresno kang andem sarwa mikir ati tak bisa jenjem Aja demek. Ora, aku arep ngaturi rada maju Ndara Putri mangga Ndara Putri. Padune wengo terus ngape-ngape arep mbok demek ngono to? Ora, aku demok kowe mantangan. Anggere golek utangan gak diwehi kok terus ngelek-ngelek. Bi, aja ngono ku. Lah kowe lah nggre setoranmu kurang ngono, Bi. Ayo witekno sapa nek arep nulungi aku nek awakmu. Kene paham. Iya. Kok ngarani benguk digodhog gak empuk. Aja demek. Sing dembok ki ya sapa? Tenan lho, ngapunten lho Pak Bokong kok gedhe sisih. Ula sawah. Sapa ngendut? Lah, werek lho. Katano atiku bos. Gatela, kapilut. Saiba bunga rasaku. Maju wong ayu. Mboke. Nyapa no? Iki lho tak aturi sing wireless. Bisa jedem apa ya ora bisa jati saben manci tansah anggodati nanging aku mati blok kaya
jroning atiku kagem bapak-bapak ula sawah sapa nggut ala jatan-jatan atiku mas bos lo pilot ya ae sahiba bunga rasaku lamun bisa jejak ketan selih ramu Sinuga Tulumantar campur sari Supranada Indonesia sinungguyung saking ALG Audio Makaryo Raya Production. Lo. Iyo. ning endi nggonku goleki bote kepengin ketemu nadyan adoh tak parani mung nuruti karepe ati karang saiki ketemu gawe ninggalake aku kaya sinendalan diku loh tumetes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbak ya kandha sing prasaja aja gawe
Boten, Pak. Tanah yo raine keleng wae Gusti Allah ki melas ngene iki lho. Jare Pak, aja nangis to. Iku melas gawan bayi, Pak. Lah nggih kawan bayi. Kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancene ditinggalke gawe gelang ati sangat
tak lungguh kene wae. Tungdah tak Tung tung. Sirugata campur sari Supranada Indonesia. rasa mbok kowe ngerti ya kabeh apa. Nyak sebagai apa lu? Dereke Dara Putri. Jan. Ditenggani Pak Lurah kali Pak Lurah Cari. kali Pak Cari. Galuh, galuh, galuh. Ya, galah. Bapak Cari. Dek zaman berjuang son kelingan anak lanang monggo budhe lho sing penting kan wis miwiti Nate tak obeni. Lah dalah. Saiki ana ngendi. Monggo Pak. jarene wis menang Lah dalah ya ora. apal ya Sing ngerti kadang yen nate janji awas ala ning saiki apa lah dalah apa lali neng gunung asukui sego jagung yen menang tak silih caping gunung ayo monggo sok ora bisa nyawang hau gunung desa dadi raja hilang gone podo ya mas lara lampo sembah nuwun Bapak Lurah dadi pekewah aku nang ngene iki Ya alhamdulillah matur nuwun. Supranada Indonesia. Hai yao, yai yo. Kagem dulur-dulurku Ang Parno Tania Jaya sedaya sedaya menyang